P ki apa iki biasa? P balap. Pepes betul pepes. Pepes. Bener toh? Bisa toh. Disego. Gak Kopling ngatene. labu apa? Wis enek kodene P. Apa pepes, P Cok? lah yo pepes. Duh, ini pepes. Ini kan pepes, Cok. Ngapa? Kok enaknya nih kuno? Godhong sawi. Kemeroh ya. Godhong sawi wi. Teri. Iya kuwi godhong sing ijo-ijo ki apa godhong? Iki. Lalapan. Oh, ya jelas 12.000, Bos. Komplit. Oh iya, paket komplit. Paket komplit.